Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama zina wa sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yunihimullah min fadlih wallahu wasi'un alim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman rohiba an sunnati falaysa minni amma ba'd. Hadirin kiram, para kiai, para ibu nyai, tokoh agama, tokoh masyarakat yang senantiasa kita muliakan. Sahibul hajah, sekaligus Bapak Wali, beliau Bapak Kartowiyono yang saya hormati, dua mempelai Jonas Greiser dan Apriliani tentunya sangat berbahagia. Saksi khusus yang saya hormati juga para hadirin semua yang hadir pada majelis munakahat hari ini yang saya hormati pula. Pertama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang dianugerahkan kepada kita semuanya sehingga pada pagi hari ini kita dipertemukan dalam suatu majelis yang sangat mulia yaitu majelis munakahat. Mudah-mudahan kehadiran kita senantiasa mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Selanjutnya sholawat salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada baginda kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga pada seluruh keluarga pun kanjeng Nabi, para sahabatnya dan seluruh umatnya. Semoga kita semuanya akan mendapatkan syafaat beliau, lebih nanti syafaat di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu yang saya hormati, sebentar lagi kita akan menyaksikan suatu momen yang sangat indah, suatu tanda-tanda kuasa Gusti Allah, suatu yang sangat luar biasa, yaitu dinikahannya Apriliani dengan calon suaminya yang bernama Jonas Greiser. Ini adalah tanda-tanda kuasa Gusti Allah. Suatu yang sangat luar biasa, pernikahan antara dua negara. Negara kita, undang-undang kita memang mengakomodir atau membolehkan adanya nikah antar negara. Kalau nikah antar agama itu yang tidak boleh. Tapi kalau antar negara boleh. Antara Indonesia dengan warga negara Jerman, asli Jerman, kudu jejer kauman, asli wong Jerman. Dan ini Jonas Greiser, ini agamanya juga agamanya Islam. Your religion is Islam. Yes, Muslim, your Muslim. Islam. Dia sudah mengucapkan dua kalimat syahadat, beberapa waktu yang lampau sudah menyatakan syahadat, dia sudah seorang muslim. Karena agamanya sudah muslim, maka bisa dinikahkan dengan Apriliani yang juga seorang muslim. Nikah secara tata cara agama Islam. Maka sudah diperbolehkan. Yang penting sudah memenuhi persyaratan secara undang-undang. Secara undang-undang Indonesia tidak ada halangan. Secara undang-undang Jerman juga tidak ada halangan. Dibuktikan sudah ada izin dari kedutaan besar Jerman yang ada di Jakarta. Sudah ada izinnya dan sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Karena bahasa Jerman orang maksud, orang apa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالدكم مشايخكم ولسائر المسلمين والمسلمات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Mari simak bersama. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Moga syahadat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salaman. Bismillahirrahmanirrahim. Jonas Faisal, saya nikahkan dan saya kawinkan anak perempuan saya, Apriliani, kepadamu dengan mas kawin rogan mulia 40 gram dan uang 10 juta rupiah dan dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Afriani binti Bapak Katur Wiono. Nikah untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah? Sah nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, sama. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasul ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ij'al hadzal 'aqda 'adan mubarakan ma'suman wa alif bainahuma ulfatan wa qararan daiman wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa khusuman wa fihima mu'nadad dunya wal akhirah. Allahumma alif baina Jonas Kreiser wa Afriliani kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidina Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Abi Thalib wa sayyidina Fatimah az-Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bizril Fatihah. والنور يهدي الحائرين ضياء
الحشر ظل المرسلين لواء تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماء بها أمطرت في الخافقين سماء Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kunsatur wanjaripun para pepundhen, para sesepuh pidhesepuh kakung sumawana putri, injing sadaya sampun pananing pamawas lebing pitutur kedhateng panembah ingkang pantes pinundi saha kinabektan. Mliginipun keluarga ingkang hamiku gating kang wonten ing kalenggan prasaja punika nembe kemawon ngentas pitulus netepi darmaning werda amiba putra margi siwi
mugi-mugi tetep winengku ing suka basuki kanthi nambaran telap seling budi saya ngaturaken agung sama diri kula Sumantaka kepareng pratitisaken wasitaning adicara do pangging pinanganten kali Diahayu Liliani pun bagus Yonas Greiser ingkang wonten ing kalenggan prasaja punika makarya sarengan kelan juru pangrengga busana Yohan Wedding House ingkang mijil saking tlatah Karangmangukoya ingkang sinengkuyung Aryo Videografi Prasdn Fotografi Arum Daun Pro Audio Sound System ugi sinengkuyung Putra Nada Music Entertainment mugi dawuh pinanganten kalih panggirahayu wilujeng kalih sing beda nir ing sambi kala nuwun. Gumenyar mawa Prabawana Tejamaya kang nguwung pindha lintang Bima Sekti kang hanyuwek tutuk ing naga punika tejane ali sang pinanganten kakung anangga wong agung kang pindha nalendra pun bagus Yonas Greiser siga kasanaken manjing madyaning pawiwahan saking panti palereman halo nanggenya lumaksana wong agung kang pindha nalendra ingkang hangimba busananing nata kalamunta kadulu ketinggal agung merabu miwah merabowo monggo Mbak Astri lenggah-lenggah pindha singa lupa ya anggajah huling sepecak mengu setindak kendel hing semuling semnanging suka sumangkaning waradaya wage-wage ndang kliwon gage-gage ndang temon kalian pinanganten Putri Diahayu Liliani kenyosi panjenenganipun Bapak Kartowiyono saged genyala maksana wong agung kang pindha nalendra saya caket saya cetha saya caket saya ngalela monjing madyaning pawiwahan sesaringan pamboyonging songsong agung payung tunggul asmara wong agung kang pindha nalendra kadhereken para kenya ingkang tasih timurestane lir Putri Domas hanglor selor datan ana padha manjing madyaning pawiwahan lulus rajasanipun pinanganten jagung sampun manjing madyaning pawiwahan arasa kapanggihaken miturut adat widi-widore ingkang sampun rumampah wonten ing tatah Jepara Wetan yo lo oh iya Assalamualaikum. Ya lolo ya. Ya. Awas. Yo. Kula nuwun Kang. Derek sowan kula badhe derek lumampah. Ana suara wong apa ya? Ana suara wong apa suara apa ya? Oke, mangga. Aduh, aku
Kapititoyo karo Bapak Karto kene sing arane ningkana penganten. Aduh, rasanya abot ki piket ya Kang. Aduh. Ki sanak. Kowe kula nuwun ya anu tamu apa nu apa. Aku teka mengene. Ya. Dia dikongkon nang Ya. Mr. Bettina Graser. Mister Kon dijugna anake lanang ya kuwi sekang Jerman. Loh, kowe wong Jawa kok adodok kok aling Jerman gak kurang iki. Iya, tekane mengene ki online. Oh, wong Jawa sik ya Tukune online nang ya. dalan nang Oh. Jogja setelah Iya. mudhun sekang kapal. Oh. Ki aku tuku kaya iki ya. Ya. Dadi setekane ngene, Iya. ki aku teka mari ngene Bapak Kartoyono, Karto, ya, kok betul. dijugna anake lanang. Ya. Ya gue Mas Jason Grester. Oke. Kabar Beneran. Kesanap. Tek kendek lagumu. Nyong sing nang ngene ngembur-ngembur Pak Karto kapan daute nyorem begal nang ngene. Nah, Sikiri kagawane ya sing jeneng apa tek begal. kok dhisik. Uli ora uli tek begal. Apa ki sing jangane kaki ya gue apa? Oh. Kowe takon Begal. dari nyong. Ya, Apa ngerti kaisar ading nyong aja. ngerti? Ngerti? Dia sing ngarane bajul sengoro Oh, tukang pantes bajul sengoro bajul kowe bayar sengoro kowe sangar. Oh, bener. Mangan manengan manggone kowe nang tengah perapatan Iya. ngadang wong sing lagi pada Iya. mlaku. Ning begale nyong ora dihukum. Arep begal apa? Begale bubrak awake pinganten. Oh, kaya kowe. Ya tak begal. Ora kena. Loh. Wes apa jenengane Pecahin dodol utange ludro tak adepi. Sebab aku wis dikongkon Ya. nang Master Bettina. Lah jenengmu sapa jenengmu? Aku jenengane kaki Surawasesa. Surawasesa. Surake wani wasesa aku wis dipersen nang Mister Kepercayaan Bettina Graser. wong Jerman. Iya. Ding wong Jawa dipercaya yang Jerman. dhisik. Yo, ya, nggih. Siki penakan aten, ya. Aku siki tek begal uli ora uli bakal tek begal. Ya. Yo, Kowe bedoge tak tekune bae. kepriwe? Aduh, Bedeg ngene iki. ya pikir-pikir nyong. Ngene, Gelem apa ngene. ya, Juk? Gelem apa ya? Atusan toh. Gelem. Tak tuku tak Dituku kelambane pira? rokok. Delan. Ngene kowe disit kowe. Loh. Ojo iki kowe lah. Ngene disit kowe ngene. Iya, Iya. bareng. Enak-enak ya. Bareng. Bareng. Kotak weken Bisa belanya. warna-warna. Ngene loh. Ngene. Nah. Iya. 100. Dengan aja kene. Iki sih. Ya, lik kok kowe. Nak kira tok rawan eman nggih. Nah siki golek ngendi, Lah Bang? keteng tinggal dimenangna bocah kae. Ya menu sending kon angger dolar ya tak sak. Ngosit tak sakan dit. Ya men jemu aja ora apa-apa Pak Slamet lah. Iya. Ya kesun nggih. Lho, ya siki nyong karo KPK Ya, ya. Kowe kan gak wajib kowe mbok. Ya. Yang ngene iki barange nyong lah. Kowe lah. Enggak sampe cek kowe aku piye. Tanpa kowe ora wani Kok lah. ngene bisa ngomong, bisa oleh mlebu. Ya boleh. Ya. Nah ya. Lah. Berarti kayaknya kelompok nang kowe ya. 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 Siki Rika kena mlebu mring gone Bapak Karto kene nek bisa jengtrena gawanmu ki. Sing Yo. diadep-arep jana sing Yo. dikane iki banyu Prawito Sari. Kuwi sing jeneng baju kerdine. Prawito aku setuju wiwitane banyu sing paling enak iki sing digolet iki dudu banda dunya iki. Banyu sing paling enak. Ya. Banyu Perwitosari. Banyu Prawito Sari. Rika duwe yo banyu Perwitosari yo. Jar enak banyune. Yo, nek tujuane. Wes, Yo, kowe perlu narep ngapa arep Ya. kepriye? sikit nyong kena Rika mlebu ning gone Pak Karto kene Ya. bubrak kawake gawane pengantin lanang beberna men batu wong kene pada ngerti kabeh. Siji, Ya. Ye. nek gawanku aku tek pikul nganggo wangkring. Teges wangkring. Wangkring kuwi miki asale sekang pring. Ya. Berarti Pring kuwi miki ya. manengan Jonas Graser Ya. teki barna wong lanang. Donos Kaiser. Ya, manengan kena ngapa pikulane nganggo pring. Apa Pring kuwi miki bisa Apa ngerti omongan Rika? Ngerti. Iya ngerti ya. Ya terus. Ya. bisa kaku, bisa lemes. Pring bisa kaku bisa lemes. Pring kaya nuku. Lemes bisa kena nggo gawe tali. Oh iya bener. Kaku bisa kena kanggo pikulan utawa embat-embatan. Ya. Berarti nih. Mengko Jonas Graser kuwi mengko arep pada rembugan, Oh, arep iya, pada iya. embat-embatan. Iya, iya, bener. Manengan kena ngapa pring? Sebab tugel pring ki ora tugel tel. Sebab Oh. nek kayu mesti tugel tel. Nah kayu ya nek pring melepes. Ya. Oh. Terus ya. Ya. Ya sing jeneng Ayan. Iyan tegese. Bapak Kartowiyono ki miki sawise mbojona anake, Ya. anake wadon, ya kuwi Ngrabrak Apri, didosna. Ya. manengan anake tembungan Iyan.
Tegese Iyan kowe gambana jagat gumelar karo jagat gumulung. oh jagat gumelar, jagat gumulung nang Jagat awake dhewe. gumelar kuwi ana wetan kulon lor kidul. Petakan abritan jenan semengan kasih kliwon ki nang awake dhewe. Oh, kuwi mana artine Ya. ya? Oh iya bener. Lah terus iyan kowe mikir mengko werdi. Werdine Sawise Bapak Kartowiyono bojokna anake wadon karo ya ya kowe Jonas Graser kowe mikir mengko arep pada rembugan. rembugan. Sing wadon ngomong apa sing lanang ngiyani. Oh. Sing lanang apa sing wadon ngiyani. Jenengane Iyan. Iyan ya terus. Ya. Ya apa ki? Ya sing jangan tembung kusan. Kusan werdine. Sawise dibolok romokna mau kowe mikir dikudan nang kaki Kartowiyono. Ya. Kusan kowe mikir mengko werdi kejabak alate wong wadon. Iya alate Kanggo wadon. gawe tumpeng. Nggo ngudang anake wadon. Ya. Oh. Wong bojo seneng, tapi aja seneng bojo. Oh. Panengan dikudang. Bojo kudu sepisan. Kusan. Kusan. Kudu sepisan. Oh iya bener bener. Kusan kowe mikir kanggo gawene kanggo gawe Iya tumpeng. iya bener nyantel. Nah, tumpeng kowe mikir manengan Bapak Kartowiyono wing sore apa wingi Ya. terus gawe selamatan. Oh. Selamatan kowe mikir ya kowe asale sekang beras menuju dina tumpeng. Tasakuran. Oh. Beras apa nguber waras. Nguber Sama waras. dadi tumpeng tumuju maring sing maha kuasa tujuane pinter mempeng. ya. Beras kowe mikir mengko wis pada waras selamat, Ya. ya kowe wose pada main. Nah, terus? Pangan beras bahasane wose main pada waras kabeh selamat. Ya. Sing pada rewang, sing pada teka, Ya. kaki penganten ini Tamune. penganten, tamune Ya, kabeh. iya, Ya. bener. Terus. Manengan Ya. ke tembung ilir. Ya. Sawise mengko dipada bocok kena, mengko padang lilir. Oh, Ya. lilir sing muneng Manengan ngidul, lilir ya, kowe bener. mikir mengko nang kono ana tembungan Apa ki? tembung pari. Pari tegese. Pari kowe mikir asale sakang gabah. Gabah. Manengan wong urip nang alam dunia kok ora kena gegabah. Oh, ora kena Sawise dadi sembarangan, gabah mengko ya. dadi pari. Mengko Jonas Grayson mengko ana apa-apa ke ora keri. Oh, kowe Sawise werdine mengko ya. ana apa-apa ora keri dadi Ya. wong sing sopan santun. santun. Manengan jenenge bahasa kowe mikir jenenge pantun. Pantun. Dadi sopan santun. Ya bener kowe Mas Kaiser. Ngerti artine ora? Ora lah. Manengan dadi wong sing sopan santun ya. kuwi ana tembung ciri karo mutu. Ciri karo mutu. Duweni ciri cara sing manten bermutu luar. Luar biasa pinter ke. Kane kowe Mantuk-mantuk apa ngerti panengan nyambut gawene ora plekentang-plekentong, centong. pisang sing lurut Iya. ora ngawur. Oh, kowe centong iru siwur. Ya. Man nyambutkan nang keluarga plentang-plentong aja pangandikan aja ngawur ya sing Ya. ngurus keluarga pinter iki ya. Manengan ana tembungan Jerman. Terus Sawise dijejerna, Ya, kok ya. man supayane nyaman. Manengan Jerman. Jerman ya dijejerna. Sawise dijejerna ngadep karo petugas Oh, iya, iya, sekang iya. kauman. Oh, Manengan iya, jenenge bener. Jerman. Man. Wes saiki Ya, ki apa, anane ki? iki sing jane tembung wis dijejerna wis nganti Ya. bojone. Dadi ana tembungan tampah. Tegese? Ditata anggone lumampah. Oh, lu Ya. nampah wong keluarga. Iya. Oh, jan pinter temenan. Terus ye. Ye. Nek Mas Jarman apa Jonas Jasmen kowe iki sing jane Iya. tembung tenggok, Tenggok. mengko duwe terasa tanggung jawab. Tanggung Ora jawab pum petantang, wong petantang. petenteng, lenggak, lenggok nang tengah Oh. dalan ora kaya kowe. Iya nyumbut bener Kowe ya. sing digolati ki nang kaki Iya. sambang dalan Iya. mung kita. Iya, Pak. Ki sing jenengan apa ki? Ki sing mikir Mas teko mona Banyu Prawitosari. Oh, ya. Ya. Aku wis ngerti maring Rika. Ya. Tugase kiye kowe ana werdine dewek-dewek. Ya. Ning kaya pengantene Mbuh Telesno ngerti kambora. Ya sing cak cukup ae iki. Ya. Karena Rika siki mlebu maring gone Bapak Karto, Ya. nek bisa nyempurna gawane Rika lan kanggo njurung karo keluarga Bapak Karto dongakna sing waras slamet. Ya. Nyung karo Rika ora bisa apa-apa, kudu nyuwun karo kersane Yang Widi muga-muga waras slamet, aja nalangan apa-apa wis ngedongakno. Nang arep donga, Ya, kowe salame amine aja amin. apa sih? Rahayu. Oh, nek amin dah. Sebab rahayu kowe golek keselamatan. Jawa ya. Ya. Ya wis, aku manut Rika. Yo. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Niating sun ngeramat rumah rekutning jagat. Rahayu. Jagat kaki penganten ini penganten. Rahayu. Jagat Monggo sedaya mangko latur rahayu, Bu. Bumi Rahayu. kangang sumbekti. Rahayu. Tinayungan dening Gusti. Rahayu. Tinebina ing ilodina sinapekta ing ilodoni. Rahayu. Tinebina ing sarusiku sikaraning Gusti ingkang Maha Rahayu. Suci. Kayu aing dan sikirane bem uli sawa bewong Betul, benih karo kidung. salin dina, salin sasi, salin taun. Tono pini Mata pagama, nyaya tatapa, lawa satata, karacanaka. Bismillah pidat ciket ketutup dening Raden Santri,
Balku kusing menyang mendatang kuisa rasa. Balku kusing menyang balku setan kawak setan ajang ganggu gawe karo kaki pengantin ini pengantin. Kaki pengantin ini pengantin aja tedak turunin Nabi Adam. Kena ganggu gawe. Rahayu karo kebo sapi turute. Rahayu Allah Akbar mekaten saking kawula boten dipun salebetipun ingkang samudra pangasih saking kangipun monggo monggo ngedal kula aturaken dumateng Pranoto Adicara bin iya.
Akan drubala merakan rezeki sinaidan para nabi para wali kinepung kaum 40 sasi Jumadil awal pekawine bapak batin sasi Jumadil akhir sampai siang batin pitung karo pitung kesi bektine bojo batin Allah mulia padang sawah bebiyang batin Allahumma saluka selamatan betin wangajatan wiling ilmi keberkatan birejeki watobatan ngindal selamat awin ngalan ngindal kisah salu ngalan Nabi Sulaiman akhir ayu dawahum alhamdulillahirabbil alamin. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ingkang sakala wonten kenya ingkang sakala wonten jejaka pinenganten kali ari kalenggan prasaja punika arsa nglepas lajengipun menika wonten ingkang mastani bekakak ulam sari ditarik mas ya begitu tarik yang kenceng ditarik tarik terus sampai putus ya nah atos ya mbak satu-satu aja satu-satu yeah. Nah, satu-satu aja, one by one ya. Satu persatu ya. Bisanya baru gue. Oke, diangkat yang tinggi. Nah. Menika mengko palampita kalinya sampun manunggal dadya sajuga, nunggal tekad, nunggal sedya, ya nunggal karsa. Ana bejaya kanggo wong loro, ana mulya ya dinggo wong loro. Jejrang gesang wonten alameng bebalagung tan keparengaken samur gejegan utawi rebut bener ananging kedah rebut luput amrih raharjaning keluarga. Lompat dodok sesedokan pindha konjem-konjem mohing pratala. Wedana anggen yata wungkul hangras padha mring Sudarma. Menika yekti kalinyo pinengkenten sarimit tansah enget mring Rama dalasan ingkang ibu. Mliginipun dhumateng ingkang ibu ingkang kinarya yuga brata duk nalika semana wonten ing Guwa Garba. Nama Candra Dasari. Ugi dhumateng ingkang Rama ingkang sampun kepareng ukir jiwa raga. Ingkang Rama ingkang sampun gulawentah wiwit nalika tasih alit ngantos ndungkap dewasa. Hari kalenggan prasaja punika pinenganten kalipun Bagus Yonas Graser Diahayu Apriliani. Sampun kepareng palakrama pramila nyun donga pangestu mring Rama dalasan ingkang ibu. Ugi anggenipun lulumbal wonten alameng mading galor nujat saking alameng kadewasan tumuju mring alameng bebrayan agung. Paripun anggenipun hanya bekti mring Rama Ibu pinenganten putri palajengaken hanya bekti mring Rama Ibu pinenganten kakung anenggih dhumateng Miss Bettina Graser Mr. Josh Graser. Panjenengan para kadang Sutrisno menika pinenganten kalih hari kalenggan prasaja menika sampun trepindhaning jliga panggih warangka bebasan getih rong tetes daging rong templek balung rong ceklek samangke sampun manunggal dadya sajuga nunggal tekad nunggal sedya ya nunggal karsa. Mugi pinenganten kalih tansah hanut runtut rarontongan pindhane mimi hamintuna wiwit donya ngantos temeking belahan dadosa keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Panjenenganipun para kadang Sutrisno kerobongan wiwit purwa madya wasana manggih rahayu wilujeng. Mugi-mugi pinenganten kalih anenggih pun Bagus Yonas Graser Diahayu Apriliani wiwit ari kalenggan prasaja punika manggih bagya mulya kuncara anjayeng pinenganten sarimit sampun kabedhol sing kartilar pawiwahan tumuju mring bale mayang arum anenggih panti busana pramila para kadang Sutrisno keluarga eging pinenganten sarimit katurun nyebar godhong kara sabar sawetara hadicara dereng paripurna. Dhumateng kadang Prasden fotografi nyuwun pangapunten ugi Mas Aryo videografi
Bagi beriku kalajaken telangan beksan rumiyin. Mengke sasampun melangan beksan kalajaken foto baken ugi putih Mas Manglojo kalajaken foto keluarga. Nggih. Ya, ngibing ya. Dancer naik ke atas sini ya. Di tengah sini, di tengah sini. Ya, di sini. Nah. Ya. Ora pas ora apa-apa, sing penting joget ya. Ya. Oke, ya. Ya, begitu. Oke. Ya. Sing penting seneng ya. Luar biasa. Operator sound systemnya kalah. Nah. Ya. Nah. Iya. Luar biasa ya. Oke, matur nuwun Mister. Ya, matur nuwun. Ya, terima kasih. Thank you. Oke. Iya. Iya. Oh, ayo Mas maju Mas. Masa kalau kalah karo Mister Re? Apa sih? Iya, guyune mengko nang dhuwur guyune. Nah. Oh, guyu dhisik engko lemes. Ya. Nah. Darne ora seneng mbok ngibing karo wong ayu. Nah. Ganti liyane. Nah. Oh, ya. Yo. Iya. Buka Siti. Alah. Ayo Mas maju Mas. Nah. Ya. Goleng ibing pada etok-etok banget kok jan gumun. Orang kayak biasane. Nah. Etok-etok orang bisa ngibing. Nah. Ayo Mas maju Mas gantian. Nah.
Oke, terima kasih Mbak Sri, no flash mob ya. Terima kasih. Monggo. مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا يا بدرة منها كل كمامي مدى يعبر عن علاك مقالي يا بدرة منها كل كمامي مدى يعبر عن علاك مقالي مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا